Sinden ini sinden itu juga jajal tak ibu sinden ini hanya orang itu bawa Binusito panis koro karo piye jaman dulu. Ini justru ing dilopo-lopo pinati ame koko. Mangkel tetap kuasa maning gupito tampun rengging pralambang matumpo-tumpo. Narmo paniku manggeng panggung campur koko. Berkira cuma ini pimpin kowo ramya-ramya jagat weton woyo-woyo jagat kulon pantutu sorotik surya tondro daru yang kartiko sarto tutu tejari pentimpokan lagi ono subroto Tata kati dulu peteng kalau mangke dan kangen maco foto tanam orang sami. Mumpung kumelaring kayangan yang Surabaya, yang jungkring sawoko, jungkiri kailoso kendaraan berbawa ya paku jambul kata liwato. Sinepat Surabaya, Surabaya tegesi jiwa kampus ngancik tataran luhur. Surabaya tegesi jagat. Yakti mriku sasaran kita ingkang bos ngancik tataran jiwa kaluhur. Sura sarya dumunung jagat pagat lingga sarya dumunung jagat kasucuman. Dene para titah ingkang bos dumugi tataran jiwa luhur. Wiwit saking para sarya tunggaing mana sarira, wonten mama sarya budi sarira. Wekasan atma sarya inggih mriku jagating jiwa luhur utawi sinebut kayangan. Silakan jungkiri kayoso terang pak tegesipun yang menang netaraken kiblat panembak silebut jungkiri sarupa tegese kayangan kang sinung cahya sumara pindha sarupa pinabar
Sinebut Bundaran Wirbawana tegesé jagat pamuja paku jambul kanaliwano tegesipun sasana pamipin panembah inggih panugrahane pangesti ana padang guru padang ngrami ana tetep butuh tetep ngomi nadyan manbuko datan kaos maruko datan munjuk datan kaos salit awet satu-satu namung kaprabawan diri guru sing 200 garu rasana dengan lamre mangambar almet prabowo para samulya pemangun manat dungkara sinebut sembah sabawane Brahmana Wasukitri sampeyan repekaken kidung puja matra Rayi Bawana palamèn tatan mongko kalamun kayangan Suraya tatan wonten raosan saya sinang saya Jedha cile Jawa Trima dwarane amung sarwa tentrem suka Nyakaharja lasi tentara wingken dados hubungane kayangan Suraya mapan busana pilai dewi-dewi yen duka raseksa yen ketek ragusa pendhita peparak nalindra pengantin juru mawon dewa penang wisik Kocap dosa namani sang Noto ing Suralaya Namo semesta wisik sang Hyang Bathara Guru ya sang Hyang Jagatnata ya sang Hyang Jagatarana ya sang Hyang Jagat Pratingkah Catur Bojo ya sang Hyang Nilakanta Hyang Wasopati Hyang Masuprabu Hyang Godipati Hyang Purwacarita Hyang Purwakanda ya sang Hyang Manikmaya yang guru tegese dadi manungane panembah titatu Janengkara yang Jagatnata jagat kawula jagat pratingkah Dewa Sang Hyang Guru Ngasta menang miwiti gulaning pranataning jagat raya duwe menang murga cacah sekawan yang Nilakanta karana kuwi pinare kepengin bilih Tenggohira Sang Hyang Guru Siwenci Belang Kawise Sang Hyang Guru Antraton para dewa dewi Apsara Sari Widodara Widodari Kawise Sang Hyang Purwacarita ya Purwakanda Sang Hyang Guru ing amrwani lakoni jagat raya Nalika semana nyarangi Paguna lujuh hari soma manis Sang Hyang Guru kepareng miyos Sriwaka wonten madyaning karya Raras Marti Undha manis namung ing gampar Sriwakanda waru binangun Sesek patut rangkot bali wari jindro pinarada sesulaman menangen tono tawe cakre puspita Sigebarat sari-sari kinonto wito debat kasuri kongaskan dari roda beking juri pasewakan yang guru kepareng karasuk busana kakiwatan kang sari pensono mulyo sina sukya sina sapan balu duwe timlos kang sarwa mulus pemapating galep biar pating coro tebut mongko lawan sumari Sang Hyang Bathara kaya para apsari kang samya ngampil renggan upacara ingkang diwanten winet-winet kasuwargan kayu klebu dipun dalu tepung swasa gedang mas uga sindhi puspita parijata kencana lombok tera kang isi mutiara satondatan kantun daharaning para dewa pramratandha jiwa lan jambu dipunirmawa ing kepareng caket sewangangan salat panikata warnanira kami tuwaning kayangan Suralaya jaloting siti kalut-alutan wise Sang Hyang Bathara Narada kajumenakaken parang para prawira tuwa ing paningalan tintang Graita Turpa maha bergerak mono Sumabung kumpul nanging putra Sang Hyang Guru ingkang Angka Catur Jawaka nanging Sang Hyang Penyarian nalika semana Sang Hyang Penyarian menggerakkan Sang Hyang Bathara Indra menggerakkan Sang Hyang Bathara Brahma Bathara Brahma menggerakkan Sang Hyang Bathara Sabdu Semanggung Kumpul lagi Sang Hyang Yama Dipati Ing kandher rapat sadyaning para Jawata para Durandara Trika sowan Patnawa jejel riyel pepet awipit apa panggungkul natan poso
ing jawi penghamdar suami para durandara saking kathah ingkang sami tinangkil yayak para ping samudra daratan obro marwata busananing para jawata maneka warya cinandra yayak panjari Gusti Parasir paring babut wilis para delero ditun permantara sekawan ing parang alisih gegolongan tatrone kebupas samiron tatrone ing lumampah ing kapiyarsa amung swaraning gongsa lumaranta kang munying antariksa tinaputra Gandharwa lamat-lamat hangan lami katiping maruta bodho kang sansaya mingguhi seming swasana nalika semono ngadatak swaraning guntur jumalenggur praton desang Hyang Guru karo sawedar pangandika pemangkone ing dereng pangulitaning griya lampun kawedharing kathah Tritenoning Pasewaka
Busana maneka warna yang panjang kang sarwa rukma rendeng mandek loro kenyaring peco lak sisiring trate wimbung kekontrome Sebaran mangambar unglas raras kang samya angga ing tampar goncana sumunar prabanya sang jagat diri tata gumelarang
kang samya sumewa non kati samudra pasan kata kang samya trapsilon nganti wijile kang sabdo pangandika sang Abu Bhakti Yo Oh awet nama sunamasi tidak sekali balorang mangke rumiyin kakang kakang Naladha kakang Resikane Komputra kakang sasampunipun sakalakun prayogi kakang Naladha marang kambiyan para wonten ing ngarsa ulun kakang Naladha sami mangke kawilujengan kakang Resikane Komputra kakang Naladha perkencong pak-pak-pong waru ben ketorwo penalih iki sapa sing kami lho tur nyakut kalau ini sangat dipangesi para guru mereka kok dalu dimaterake sithik pangut-alut tamu wis raja wis wangku mangke alangan sunggal menapa tur kondak kala sirna aniku namun sama para guru nampi dateng sembah pangabumi pertakakan sithik kanggo dalu-dalu pikantuk wonten sakan tapi ngarsa paduka sangat dipawis di parohu inggih kakang Resi kula tampi dawuh sami sakti mboten langkung kaprayogika kakang kami putra anggiripun lenggah wonten ing madyaning bali marcu undha manik kakang Resi kami putra kalau niki sing pawis ati Bathara guru kula iki sakit mboten kirang prayogi anggih kula marang kabeh para wonten ngarsa paduka lho dolo yakuwi monggo dhisik atma jurun para dewa-dewa tribasa watakna penyalin angin Bromo Sambu sarta Yama Dipati padha karaharjan pratama ing bali matu undha manik marang ngarsa ing ngarsa ulun para putra-putra ing Suraya kamu ngomong iki orang mulai lu sadurus sampun nek putra penyarian boten mangke arangan sunggal ngopo namun kepalane putra ngaku sumpah suruh kami pangabekti lawan kurang tunjuk wonten ngarsa paduka jimat punden kula sangbang pangestu Bathara Guru iya penyarian jeneng kita ngaturake sembah marang wong tuwa sulur kok ora lipat pangestu kebat tanpa nomo penyarian kalau lo lebih kanjeng wong bulur kok tidak ada sifat paling pekanjuan andaya ono dateng kasantos kare batos iki putra pun penyarian kepenak nganggur kita nunggu penyarian iki kuwi sama boten kirang payu iki opo bulur Semangat rugi putra Polindro, Pawul, lulus aja tenangnya tunggal rokok bekti itu sempatan bekti kulo kabur wonten ngarsa paduka Pawul. Yen Indra suwun mongko dadekake bungaing manah ulun, pangestu ulun kebat tanpa nomo Bathara Indra. Iki ora ulun kok ditadosaken sifat paling pekanjuan semangat rugi kulo. Pawul Goreng putra Bathara Brahma ngaturaken sembah pangabekti kunjuka wonten sangkape monggo paduka Rama Guru. Iya Bathara Brahma
wis tak tampa pangabekti kita pangestu ulun kebatang manono Bathara Brata kawula mriki Prabu Guru saking kawula mundi ugi dadosaken jimat paripe kayuwanan Semangat ini putra Bathara Sambu Prabu Guru kula ngaturaken sumpah pangabekti mawon tuan kunjuk wonten sangkara watu paduka Prabu Guru Bathara Guru iya Bathara Sambu jeneng kita ngabekti marang Rangga Wisnu Tapa pangestu ulun kebat tampanono Bathara Sambu jadi andhaira dhateng kasantosane Ngarepatosing putra Sambu pinak nombor nunggu Bathara Sambu saboten kirang payogi Prabu Guru Yama Dipati padha becik sakrata kita Yama Dipati inggih Rama Guru lulus rahaja boten mangke urbit menapa kemawon tansah langgeng kawitadan Guru dengan putra Yama Dipati ngaturaken sembahing pangabekti mawan Tuhan kunjuk wonten sandhapa padha paduka Rama Guru Sang Pramesti Bathara Guru iya Yama Dipati wis suwun tampa pangestu ulun tampanono Yama Dipati inggih sanget kawula mugi mitadosaken jimat Guru Wangsul ngarsanipun wonten ngarsa paduka kakang resikane Putra Puratiya iki kakang dina samangke nyatanipun Pasewakan Agung wonten Madyani Kayangan Suraya ben kalian padatan benten kalian wedal-wedaling sampun kawuri menapa kakang narada mangertos menapa jatining pawiwahan wonten Madyani Kayangan Suraya ing benten kalian padatan menika kakang resikane Putra bareng cokot pak pong maluke teko tuwa amin atur kirane kali dadi sapa sing gawe Adi Guru dan tolong dengan dipersepuhakan wonten ing Madyani Kayangan Suraya menika namung yektinipun batos-batos pun ing rakane sithik panyutan-utan rumaos burakapan kuwi gurawalan saking kanthi dawuh timbalan paduka Sang Hyang Pramesti Bathara Guru dene paduka ngersakaken Pasewakan Agung mongko benek kalian padatan Adi Guru wonten dawuh kakang Narada menawa panjenengan dipun keparengaken dipun direkaken dhateng para putra ing Suraya wonten kabar menapa to sing dikantos parandene menawi menika wadi tumraping Adi Guru wonten monggo kula direkaken mandheg sajroning kayangan pirembagan catur neta prawan akan sithik panyudal-udal akan sithik panyudal-udal ngelongaken jaga nirekaken karo Mas Putri menawi dados dawuh paduka Sang Hyang Pramesti Bathara Guru Handrak ingkang puspita katubing samirana mre maweras araning griya
ilane awit nama Supor nama Sigap sekali bawala langgeng kakang kesikane Putu kurang priyan iki beringgi kakang estunipun ing badhe kula rembak madyaning Pasilakan Agung ing Kalenggan menika beringgi kawontenaning kayangan Surawaya punami kakang Narada boten ngraosaken bahwa bengkari ngelapan wonten madyaning kayangan Surawaya kakang menawa kakang Kesiman Kertosi menawa dados sumberipun dene kayangan Surawaya kok saged hawanipun benter kados mekaten kakang menawi tata tela wonten madyaning Marcapada wonten wujuding kayu wae sartaning watu ae tansah panunggalanipun menawi tata tela punika wonten ing jalan pangasing sumundul wonten ing Surawaya tuwun teng kabekta minangka dados umparing bali marju kundo mandi kakang nanging menawi tata tela wonten ing Marcapada wonten wujudipun pendhita ing manggara tingkap sinenggal mayang katemplung wonten ing kawah Candra Diupa kakang Resi Kalika Putra nanging campur kencang pak lalu ing terbuka lea-lea itu bisa singkawi nyatanipun menawi sampun kanthi dipriksa wonten ing madyaning Marcapada boten wonten ing patuko dawaken kayu wae watu aing satane pandhita ing mangko tiyang kita babar bisa boten wonten ari guru menawi patuko nyuwun dawuh tuwuh pamanggihipun anak-anak sithik panggung dalu-dalu kawontenanipun kayangan Surawaya ingkang benter kados mekaten menika boten sanesipun namun saking perbawanipun Marcapada ing nyatanipun jagat menika sampun kebotaning angkara murka Nggih, nuwun sewu. Kados iki badhe wonten tatanan jagat enggal. Jur nyatanipun wonten ing madyaning Marcapada menika sampun wonten paribasan kali lan kedue pasane lakukan dadi wong wadon ilang padine. Lah, menika Pak Guru. Sampun boten wonten tokoh kami ingkang dumados tiyang-tiyang mapan wonten ing Marcapada sampun singlar saking kautamen. Rinten antaraning dalu dipun nesi namung angupaya dhateng bondo duca nasah kanunggalipun temake jalan rasa welas kasih. Nah, menawi saking pamanggihipun rakantos inggih panunggal perkawis menika. Nggih titahing sampun nilar dhateng panembahipun sampun singlar saking tatananing utami tuwin gegebenge anak printen pantaraning dalu yen namung kapentinganipun pribadi tani to iki. Kula itu perkawis menika ingkang jalari kayangan menika panasipun kagila-gila. Wah, printen pantaraning dalu namung nyumrupi para bidodari sami wisis. Wisis terus pundi wae kok mati ora sampeyan. Bermasa kok ana ngomong bidodari iki kok benah-benahake. Inggih, Pak. Menika Guru menawi saking pamanggihipun rakantos sithik panggul perkawis saking Guru gadhah pemanggih penten naminipun pamanggihipun kedah dipun cocokaken kaliyan swasana ingkang lumadi dadi mekaten kakang inggih. Inggih kakang. Estunipun perkawis menika menawi didamel kayangan panas namung kakang Narada punaki Ibu. Estunipun ingkang jalari kayangan panas undlingan tariksa menika kala wau. Inggih boten wonten sanes namung saking tingkah pakapipun titah Pujanwara. Inggih panengah Pandhawa inggih menika pun Werkudara Bima Sena kakang Resi Kalika Putra. Merkencok Pak Pong karo ing wong lirane kali itu sapa sing kae. Pun sewu iki. Lah kok tekan dikaken diliput Bratasena kalipun Werkudara ing dalan kayangan panas sumundul kados mekaten niku nalaripun kados pundi? Inggih kakang. Menawa kakang Narada dinten samangke boten mangertosi dilipun Werkudara redhepipun nglampahi tarak brata. Inggih wonten ing sasana Giri Sarangan. Menika papanipun para luhur ing Pandhawa. Ingkang pangestunipun Werkudara dinten samangke badhe nggugat dhateng kayangan. Inggih perkawisipun dinten samangke
tiyang sepipun pun Werkudara inggih Prabu Pandhu Dewanata nalika semanten tuwihipun Dewi Madrim ngantos dinten samangke taksih mapan wonten ing Kawah Candra Dimuka. Kakang ulut piyambak mangertosi bilih pakatiripun Werkudara wiwit saking lampahan Dewa Ruci sasampunipun Werkudara pikantuk kawusangan paraning dumadi lajeng kababar Werkudara madhep pandhita wonten ing Arga Kailasan para begawan Bima Suci. Kula taksih nayogyaning wis tuwin taksih nyarujuk menawi dados manjipun Werkudara mbabar kawula panunggal dhateng para kawula temah dalari ayung tentreming kawula nalika semanten. Nanging kakang sareng Werkudara sampun babar kawuh wonten ing Arga Kailasan kanthi para begawan Bima Suci. Lah kok saya nyangklak saya nerancah tingkat pakatiripun Werkudara dinten samangke arsa bukat para Jawata ing Kayangan Suralaya kanthi sedya nedya nyuwargakaken dhateng tiyang sepuhipun inggih punika pun Prabu Pandhu Dewanata kakang Arata. Wah, merintah. Pak kok malu yen tekon wong milane kaya gitu to Pak. Mereka kalau kan pada waktu kelamaan pengen dari gojokan dia tadi tanisan tadi ini kan alat global lalu itu dorong pak gue pakai yang kayak makro tapi mau semua di ini kan bersundi kan sulit pun mana itu diterangkan sulit tanggung talutan di gumos tahu jadi bilang serender orang harus mengokokakan alat gue beri perkakas ketepan yang Kayangan Suralaya itu masuk dari ngadilan si Pak Guru kalau piyambak digumul, kalau piyambak digumul ngantos menapa to sagamipun ngantos dinten samangke Prabu Pandhu Dewanata sampun kabanjut sampun dipunengen sinandingan sampun sowan wonten ngarsanipun Gusti kula ben dumadi taksih kacandhet wonten madane Kawah Candra Dimuka sarengan kaliyan dawanipun. Lha Prabu Pandhu niku menapa wadipun? Inggih kakang. Menapa kakang arep boten mangertosi bilih Prabu Pandhu Dewanata menika nggadahi pinten-pinten kalepatan tumraping Kayangan Suralaya. Menika menapa kemawon Adi Guru? Kakang. Ing monggo pisan. Duk nalika semanten Prabu Pandhu sampun cumantaka wantuna ngampil wujudipun Lombandini angka. Jagat menika sampun angkat ing Ibu Lombandini menika tapantu titianipun Bathara Guru Winadi. Menika ingkang dadosaken dosanipun Prabu Pandhu ingkang pisan. Lombandini dipun suwun ngambil dening Pandhu Dewanata kinarya. Dipun titi kaliyan pun Dewi Madrim. Pramila kakang menika dosa kalapatanipun ingkang pisan. Lajeng dosa kalapatanipun ingkang kalih. Dosa kalapatanipun Pandhu Dewanata ingkang kalih boten wonten sanes inggih Pandhu Dewanata kumawantun nyameni dhateng panguwasaning dewa kanthi cara mawi asma Pandhu Dewanata. Lha panjenengan mapan wonten pundi? Adi Guru. Inggih kakang. Menawa kakang boten mangertosi naminipun Prabu Pandhu menika Prabu Pandhu Dewanata. Dewa menika sampun mesani nata menika ratu. Tegesipun Prabu Pandhu kepengin dados atuning Kayangan menika dados dewa diwaning Bulandara menika patu mraping Kayangan kakang. Hei, kasih masuk akal lah. Moga-moga kalepatan salajengipun kalepatan salajengipun Pandhu Dewanata menika kala wau. Inggih. Titi panjenipun Prabu Pandhu Dewanata nggadahi putra ingkang angka kalih. Inggih menika pun Werkudara. Nalika lairipun Werkudara menika bungkus pinten-pinten pangupaya, pinten-pinten pangreka daya boten saged angruwali bungkus menika kala wau. Teman Prabu Pandhu Dewanata tegel mentawa bucal bungkus ingkang isipun anjaban bayi wonten ing sakenging kono. Kakang Resikanika putra. Dosa tigang perkawis niki mendangan dening Sang Prabu Pandhu Dewanata kala wau. Ingkang teman ndadosaken lampahipun atmanipun Sang Prabu Pandhu Dewanata boten saged lulus sahaja lampahipun.
temah dinten samangke taksih sinandhet wonten madyaning kawah Candra dibuka kakang Resikane Putra. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka Nalendra Bekmarwa sing sangka trigumulung mangrempek ing wadya kate gumulung mangrempek ing wadya Kota kula reka ora nang gono magawe glare wang-wang Wah, kok senang tuh dosa kalakatan itu sang Prabu Pandhu Dewana tadi nggih kakang. Nanging wonten pitakenan sunggil menapa menika sampun pirsa sing paduka sang ditangisi Barawu. Ketiga ing paduka sepatakan menika dosa kalapatanipun sang Prabu Pandhu menika mawon salah satunggaling badhe kula sorangan desa inggih menika babagan. Menawi panjenenganipun membuangi menika boten parang dipun surkane dening sang Prabu Pandhu sabab menika badhe ndadosaken dedosan. Pitakenanipun ingkang rakantos ing panggonan kenging menapa dulu lah kok maringaken wujudipun lembanipun menika kanthi inggih kakang sebab nalika semanten ulun sampun paring sabda dhateng pun Pandhu bilih panebusanipun menawi kumbanggilipun pilih dening Prabu Pandhu menika kawat dosanipun parang dening Pandhu Dewana nalika semanten boten melu dhateng menapa dados parintah ulun pramila kakang dosanipun inggih kedapipun lampahi dening Sang Prabu Pandhu Dewana lae. Wah, iki mari kula pangaten. Lajeng kersa paduka sang Nabi Ramesi Bathara Guru dirsanae kados pundi? Perkawisipun menika dirsanae boten mapan wonten madyanipun kawah Candra dimuka ing isinipun Sang Pandhu Dewana kaliyan Dewi Madri nanging perkawisipun dirsanae mapan wonten ing asana diri sarangan inggih menika nalikanipun Prabu Udara Tarabrata ing jalane kayangan panasipun sedherenge kados perkara niku. Kakang dene samangke kula sampun mutusi bilih tingkah pakatipun Bobrotosena utawi pun Werkudara menika dosa ageng tumraping kayangan. Mila kakang dene samangke kula nyuwun pratanipun pun Bathara kainggan wonten madyaning singgil kayangan kula niku nedya paring dawuh dhateng pun Bathara Kang Alat. Oh iki kok aku wis dawuh. Para prajurit, timbal Bathara kala permangan diatur sane sangat ditangisi para nggih sawetara dawuh.